Gibahi awake dhewe gak usah nyanyi yuk. Dek Mas Fadlan, ini bontatnya Ibu. Mas, bisa nyanyi gak Mas? Asik. Pak Zek, juragane. Proyek. Proyek. Iya. Sing duwe pasir, sing duwe watu split. Iya. Gelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono. Ayo Mas Fadlan. Nalika piyene janji tresno nganti salawase. Apa sliramu ra keton yen rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi. Moga seliramu rapi akal lenjani wiwit donya nganti akhir monggo urung di pacar Dek Rizka Dek single sama dong gelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika piyene janji tresno nganti salawase. Apa sliramu ra keton yen rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi. Astagfirullahaladzim. Ini Mbak. Mbak. Maksudmu ki ben imut. Lah kok malah kayak wong stroke ki?
Ya Allah. Gelang-gelang dadi taksi. Siap. Gelang-gelang dadi taksi. Moga sliramu Sliramu ra bakal wiwit donya nganti akhir demam bagus sing tak pikir Alhamdulillah, J. sampun katur nggih Pak Dejek matur sembah Kok sik, Dik? Oh, ireng manis. oh ireng manis Pak Jek monggo Pak Jek digayengke Masku jarene bengi Mas Eri ini kan ini dua member utama ini Ayo, Bos. Monggo. Mas Heri, ayo. Ayo Mas Nah, Dek, Big Boss, Dek. Bos Pras. Juragan kabeh digiring. Digilir satu-satu. Papisahan dipaksa Ibuku cantik, matur nuwun. Iya, Mas Pras.
urung entek. Ngersakne sing koplo-koplo apa sragenan? Oh, merah jambu, Dek. Merah jambu sih ya. Oke. Langsung siapkan merah jambu Mas setelah ini Mas. Oke. Ya. Mong jalanan pepisahan dipaksa apa mong tongani rasa bisa ilang mergo kelingan ilham manis. Asik, Mas Pras mau nyanyi sendiri enggak? Ayo Bos Ju. Cunduk mentul kang rinenggo sak bojo ing rekmo selendang kuning kang sumampir ana ing pundhake ora ulun
malih? Masum lagune apa meneh? Aku abang soalnya kok. Loh, Dedek ya biru dua. Masum, Dedek biru. Mriki nggih. Bos, mriki nggih. Mriki napa mriku? Siap. Katur Papa Yujo. Monggo Kak Ita. Monggo Bos. Opo kabeh lelakonku gawe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono gunane es Atiku tansah nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotke marang wong liya lila aku kudu lila ayo bosku tarik-tarik bose Ayo Pak Jack. tenang bos kanan kiri oke lho cetak lho tak gepok lho sih Ayo toh. opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono gunane Atiku tansah nelongso sasat sabesino
Nggih, napa melih lagune? Monggo dilajeng Pak Nom. Nggih, siap. Eplok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi busri, minum susu. Kita Bos Aceh, belalang Rizko, kupu-kupu. Mamse. Ada bos cek di sini, jangan ragu. Nyucah yang muda. Monggo bosku, kemana bosku? Ayo bos, joget Rin. Dodok ganteng dhewe. Ora. Dodok ganteng dhewe. Masku, salaman sing Mas apa jenenge Mas? Mas Jumanto. Jumanto, iki Mas. Ayo dong. Wong ayu sing tak tresnani. Wong tak impi. Aku ora bisa lali. Wong sliramu pak pujan ning ati. Nakyang sepisan ketemu nanging gede. Ngerasa tresnaku Rina malah bingung loh. Iya, iya. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebat tresno nanging ati putih gawe lara. Kok ketoke panas men to Mas? Nganggo Eh? tisu lho. Neng apa sliramu tega Tinggal aku galak aku cahaya muda. Punya lagu apa dek? Yo. Aduh, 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 aduh. Cocok elek dewe, cocok kan dewe. Mas Jumanto, Jumanto nggih. Siap. Wong ayu sing tak tresnani no wengi wong tak impi. Aku ora bisa lali mong sliramu kepujan ning ati. mental banget sih. Nakyang sepisan nanging gede. Ngerasa tresnaku. Ampun, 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 ampun. Rina lagi tansah Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara. Ampun, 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 ampun. Dik, seru nyabut Mas Jumanto to.
neng nyopo seliramu teko. Neng ngopo sliramu teko. Masih ada keri-keri. Lagune keri-keri. Eta Pak Budi. Sama Ada Mas Pak Sahri. Pokoknya habis ini ntar lagunya diputer langsung. Iya, lagunya perahu layar dihafal toh? Oh bang. Dek teteng ganteng, Eh. ganteng karep murah karepmu. Dodong ganteng dewe. Ganteng karep murah karepmu. Yantong ganteng dewe. Isabella. Aku ramasa sih ngono kuwi. Iya. Isabella adalah tetep pancen ganteng karep murah karepmu. Mangga Pak Yanto, Bu Susi, Cengkareng, Dek Wiwin, Mas Sugiono. Pulau Gadung, jangan lupa ditap-tap nggih. Lembayung Senja, Arimba Wijaya. Sawindu suwe lawase, kowe lunga pamit Pak Jek, monggo. Duh wong ayu pepujanku, habis susah mong kangen seliramu. Pak Jek. Azara Pak Jeri, aku janji. Ono dekorasi. Hati. ayo Mas Budi. Mas Manten, ayo mas, ayo mas, ayo mas. Rina wengi anti-anti, ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, amung sira kang bisa nambani. Mas Budi, ayo Mas Budi praktek. kenapa sih? Kenapa sih nggak mau maju? Kenapa sih? Aduh, ini udah jinak semua loh Mas Budi. Sudah disuntik anti rabies loh. Padahal tatone akeh kok wedinan ya Mas. Apa? Oh, sing iki apa iki? Mas Heri. Apa iku Mas? Iki lho. Oh ya tenang. Sudah waktunya atau belum? Kalau Sudah. belum tak keluarkan sekarang. Pakai apa, Dek? Pakai apa? Pakai balsem. Aja sembelang. Tresnaku wayahe metu lho, Dek. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Makasih ya Mas, penglaris, penglaris. Masa ngene pelarise. Yo yo.
mung kangen seliramu. Jangan lupa tap-tapnya ya. Reno wengi tangkian hati susah Mas Heri, ayo toh Mas Heri. Rasa kangen ora bisa mari ampun sira kang bisa nabani. Masku. Heh?
sembah Makasih nuwun. ya. Ayo, kono pakai nih. Nah, yang saat kono dia Mariska. Ayo Mas Bosum ganti teke Mas satu-satu. Heri, tak kancani Rene Mas. Ayo, salam maghrib. Pak Cek. Ayo Pak Cek. Biyen aku ra wis kondo jroning bebrayan kebaing panggoda bebasan wanci panglong peteng dedetan opertan rinoso kaya wong kelangan peto jelek-jelek wekasan ning urung majum ke hae ayo sing diki hae ne Mas, aku ku yo iya iya iki aku Dek kowe nyuwun dhewe iki aku Mas. nah Mas, Dedek belum loh Mas. iya Kok terus kunci motor loh, ya Allah. mobil kuwi Dek Kunci mobil. heeh Mobil apa Pak? Eh? Kayak kok mobil anu angkut pasir. Tak sumet marang siramu. Ojo lali janji prasetyaku. Rasaku kang satu tetep tulus nglanggeni imaku. Kris kawe sapa Oh mana masa Dek biyen aku ra wis kondo jroning bebrayan kebaing panggoda bebasan wanci panglung peteng dedetan oportan rinoso Saiki
pungkasan wanci panggung gelek-gelek wekasane burung Ben nyanyi ning kono wonge. Nyanyi salah-salah ae. bablas ke Sido Rondo, Dik. Mamas, masa iki dom loro? Suwek. Lah Didik belum iki piye, Cang? Pakno. Dilajeng napa menika, Mas? Sido Rondo. Sido Rondo iso dimedile ora, Om? Bisa. Oke. Ora. Dek, nek Sido Dudo. Sapa? Cah kono kae lho. Mbah Narno. Kok Mbah Narno? Lah ngelamun ae Mbah Narno kok. Sido Rondo, Mas. Sing rondo sapa jane? Mesti mantane. Kok bareng awake dhewe. Kena mantanmu ayo. Iya, kan iki anu. Mas batin, mergo 1.000 ki mau batin langsung. Mama, sedek belum lo ya? Tak suwon marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu. Lanjut ke Dik. Tresnaku kang satu tetep los nglangkani timamu. Ya bener. Sido Rondo Mas. Ayo. Mas Heri gak joget? Mas Heri, ayo Mas. Mas, ayo. Nyanyi. Sido Rondo. Mas Heri. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing ganteng kaya aku iki pungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine Sido Rondo. Nanging piye kabeh mawas ibaratku berapa dadi setia. Ku ingin tanpa upaya ngerti lamaranmu sing tak tompo. Ayo Mas. Sampai mau ora perlu digetuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Gorengan aku kok dadi jodone. Wahane tak anteni randane. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwar sing gedhe pangapurane
ana prawane tak anteni randane bojoan selawase andom tresno bebojoan selawase materi maju mata sembanun dik Cintaku. Pak Nok udut ya Pak Nok Ikutin ya aku sayang. Aduh, ayo Le. Aduh, sini Bu. Ayo, ya. Yang punya kawasan Jawa. Yo. Sapisan katamu bagus dadi lagu dodo ati emas rintas siang dalu Gimana Kang Pasir? Omongnya rem joget. Rasido. Kene lah. Mumpung aku sing nang kene lho, di tengah aku boleh lho. Sesuk aku ra nek kene meneh lho, kecuali diundang neh. Mau nek kono apa ning kene? Sakdepan ditoroku. Om sirama. Hanya sisihanku. Mugi Gusti milani. Tresnaku tansah dinomo mati. Aduh, Pak Jack. So.
Kendelan ya wani sampean iki. Tapi ya ketok sih. Cah kendel lho. Kendelan no. Kendel ya Pak No. Kandhani. Kandan. Bu, ngersake lagu apa lo nanti cantik? Nemen lagi. Dadi wong mbok ya nemen-nemen karo kancane dhewe kok nemene rame-rame. Sabda panditarakan Mreng sliramu. Dada sisi hatiku. Wong iki sing lelani. Tresnaku bang. Matur nuwun. Mas sapa namanya? Iya. Doku sumo sira kang mas papujane ati aku ora bisa kepranan dados mas. Ayo masuk. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar kenyokan sulestyo wicaksana lan lebdo ing karya Kepranan salate mamu maju nyoto jroning batin tuwa rasa tresno tansaya rembaka rina kelawan wengi wong ayu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi gentak gentung Sindik. lemes iki pisan. Tas bonse Pak De, tas bonse. Sopo? Siap. Apa piye? Sesuk tuku semen jek bingung jare. Oh, tak kira nyawere ngutang ngono kok krunguku kok. Piye Pak Eko, mantap. Saka soroting netramu. Rasela.
jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar kenyokan sulestyo wisaksana lan ledha ing karya Ya dok. Mas, sampun lagune. Mengkone salah bubar. Pak Dicek, lagune sampun. Saestu. Kok dilungkas aku mulih lho. Dek, kan malu kan yang aku takut pasir sesuk. Dilungkas aku mulih lho lagune engko ndak ora anu lho. Saka sorot ning netramu. Yen rasela Cek Mas Jum sembah nuwun barokah. Kaya ngene to Pak No. Dek Riz, ternyata bos-bos kita masih di sini.